Kok ayune ora umum-umum. Lah ngono. Wene ana sangu kuwi dalange. Lah iya, pite lho ngerti lanang wedoke, dalang ora ngerti. Aku ki yo ngerti yo. Ngerti. Lah wis ngerti kok iso nyosor ae. Nyosor ae. Aku ora nyosor tinimbang aku dibatek wayangku ceklek. Iya. Lho tapi iki wedok lho Pak, suarane wedok. Ya jajal omong-omongan kowe. Panjenengan pripun lak nggih sae ta? Pangestunipun. Alhamdulillah. Alah, dek kaya ngene. Niki wau dugi mriki jam pinten Kula diajeng? wau dugi mriki jam sekawan sonten, Mas. Wedok ambune ya wangi kok. Takonono to? Gak. Loh. Lah awakmu kok iso ngono? Iki awakmu kudune lho Kowe apa membuktikan kuwi ra cukur cerok ngono ndek iki. wong yo halus lho. Tanggapane nganjuk niki ra cukur